Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini bertepatan tanggal 19 2020, hari Kamis. Kita dapat undangan untuk berkunjung ke rumahnya Mbah Junaidi. Kebetulan di rumahnya Mbah Junaidi juga ada Mbah Lowor. Nanti mungkin kita langsung ke rumahnya Mbah Junaidi. Mungkin ada syukuran kecil-kecilan di sana. Langsung kita aja ke TKP-nya, kediaman rumah Mbah Junaidi. Oke, terima kasih saudaraku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini ada ini malam syukuran masuk prestasi suko biasa kita buat syukuran tiap tahun. Nah kebetulan ini pandemi corona jadi buat keluarga saja, biasanya umum, tapi sekarang buat keluarga masing-masing ya. Alhamdulillah ngumpul dengan keluarga malam ini masuk sasi suro, menuju keselamatan sasi suro. Ya, mungkin langsung kita proses keselamatan. Pak Junaidi, iki tujuanipun Pak Junaidi saka wayah menika badhe nanaken menika ngadaken winjengan lebet wonten sasi suro tanggal setunggal dinten Kemis pon nggih. Mugi-mugi winjengan menika saged lancar, boten enten hambatan menapa mulai awal dumugi akhir. Menika kula langsung mawon mujudaken nggih menika Sri Genduri. Ingkang kaping setunggal nggih menika sekul suci Ulam Sari. Menika sekul suci nika nyucikaken roh jasad pribadipun Pak Junaidi saka Sukrawayah ingkang mapak pinaringan wonten alam Padang iki supados sehat, selamat, boten wonten alangan menapa mulai awal dumugi akhir. Dipun seseni dumateng putra wayah kalian nggih. Menika Ulam Sari menika nggih roh suci pun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun dherah menika ing bulan Suro nika mugi saged selamat wilujeng boten enten halangan napa-menapa melawat dumugi akhir nggih. Sampai sepuh kalangan sedayanipun. Ya menika ping mlebet wonten kaping kalih nggih menika Bujeng Jejeg nggih. Nggih, Bujeng Jejeg menika menika njejegaken tekadipun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun dilenggah wonten griyanipun Pak Junaidi saha putra wayah mugi saged jejeg anggenipun pinaringan wonten alam Padang iki boten enten alangan menapa-menapa mulai awal dumugi akhir disekseni dumateng putra wayah sekalian nggih. Nggih menika mlebet wonten tigang wonten pucukipun Bujeng Jejeg nggih menika sahabatipun petang sahabatipun petangipun Pak Junaidi saha putra wayah saged ayem tentrem hayem toto titik tentrem resmi aman anggenipun Pak Junaidi saha putra wayah pinaringan wonten alam Padang supados selamat mulai awal dumugi akhir disekseni dumateng putra wayah sekalian nggih. Nggih menika kaping sekawan nggih menika sego bolong ya, sego bolong menika ingkang nggih menika Pangeran Sekawan. Pangeran Sekawan saged
Pak Junaidi saha putra wayah sageta asal Kepadangan. Tuminipun karepipun mulai awal dumugi akhir anggenipun gesang wonten alam Padang niki dipun paringi slamet sedaya, dipun sekseni dumateng putra wayah sekalian nggih. Nggih. Nggih menika sak sampunipun nggih menika mlebet wonten sekul brok. Sekul brok menika tujuanipun nggih menika tujuanipun sekul brok nggih menika kelahiranipun tiyang gesang nggih menika tiyang gesangipun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah wonten gilipun Pak Junaidi sageta dipun ayomi dumateng ingkang modern gesang ingkang muga jasa tibanipun panjenengan dipun seseni sedaya putra wayah ingkang sampun kelenggah nggih. Nggih menika jajan peken menika ingkang kasebat nggih menika nggih ingkang kasebat menika poncondriyanipun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah wonten gilipun Pak Junaidi mugi sageta sedaya angsal kesarasan kesehatan mulai awal dumugi akhir anggenipun pinaringan wonten alam Padang niki dipun seseni dumateng para wayah sekalian nggih. Nggih sak sampunipun nggih menika jenang komplit. Jenang komplit menika ingkang pertama nggih menika sederek akhir. Sederek akhir menika sageta maringi daya kegiatan Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah wonten gilipun Pak Junaidi supados tiyang anggenipun ngelampahi gesang wonten alam Padang niki angsal kesarasan mulai awal dumugi akhir dipun seseni sedaya putra wayah ingkang sampun kelenggah nggih. Nggih ini sak sampunipun nggih menika sekatosan. Sekatosan menika ingkang kasebat sedherek sepuhipun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah wonten gilipun Pak Junaidi. Mugi sageta dipun jagi sedaya keluar Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah menika mulai awal dumugi akhir anggenipun pinaringan wonten alam Padang niki dipun seseni dumateng putra wayah sekalian nggih. Nggih sak sampun menika nggih menika sederek sekawan jawi. Sederek sekawan jawi menika saged tujuanipun nggih menika ngreksa mubah musipun jasad pribadipun Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah wonten gilipun Pak Junaidi mugi sageta anggenipun pinaringan wonten alam Padang iki angsal kesarasan keselamatan lan gangsal anggenipun pados sanampangan mulai awal dumugi akhir dipun sekseni dumateng putra wayah sekalian nggih. Nggih niki sampun mantun anggenipun kula mujudaken Sri Genduri sageta mapan piyambak-piyambak. Bobine wonten kelepatan kula anggenipun kula mujudaken dumateng Pak Junaidi saha putra wayah ingkang sampun kelenggah kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Nggih sampun dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirobbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لهم ربهم وأولئك هم المفلحون ويوم الرحمن الله لا إله إلا هو لا تأخذه ولا نوم لا تأخذه سنة ولا السماوات والأرض من يرى حمدا شاكرين حمدا نعيمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم أمن علينا في سكرات الموت وعند الحساب ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا واتق قلوبنا وتحيي نصرا كما حملت عن قبلنا إبراهيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيء على الفاتحة. Ya, pun monggo dibantu. Mam rame-rame. Apa Pakri? Pakri ya? Bukan. Tahu. Iya. Bagaimana? Bi. Iya. Mana? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma amin alayhi fi sakaratil maut. Sugeng dalu sugeng rahayu. Dalu Dewi Dalu mulai pangkreman lebet wonten sasi Suro. Ing dalu niki pas malam sasi Suro. Pramila ing sasi Suro niki warga aturan wonten Kabupaten Sorong
ini sepuh nyukani ngendika dumateng sedaya warga aturan pramila sedaya ingkang badhe damel wilujengan kedah wonten griyanipun piyambak-piyambak. Nah, bab corona niki ini sepuh niku maringi sedaya tiyang aturan kedahe nurut protokol pemerintah pramila nggih niku sedaya warga aturan niko nggih wilujenganipun nggih griyanipun piyambak-piyambak. Alhamdulillah dalem niki wau sonten sampun wilujengan kula saha Pak keluarga besar Pak Junaidi nempal wonten griyanipun Pak Junaidi wilujengan. Alhamdulillah mboten wonten hambatan menapa-menapa mulai awal hingga akhir niku aman sedaya. Nah, iki kula sungkem dumateng pinisepuh penuntun ingkang mapan wonten Kabupaten Sorong sedaya sugeng dalu sugeng rahayu rahayu rahayu. Apabila wonten kelepatan kula dumateng penuntun pinisepuh ingkang mapan wonten Kabupaten Sorong khususipun nggih menika Mbah Senen, Mbah Sami, Mbah Misni, Pak Jiono, Mbah Sutris lan sedaya ingkang boten saged disebutaken namine. Kula nyuwun pangapunten apabila wonten kelepatan kula boten saged kempal sebab nggih menika protokol pemerintah, mengikuti protokol pemerintah dados wilujengan napa melekanipun wonten griyanipun piyambak-piyambak nggih. Boten liwat nggih menika ingkang pinisepuh ingkang wonten Jawi Mbah Kamto, Mas Fatmo saha ringkih ingkang boten saged dipun sebutaken nggih kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya penuntun pinisepuh ingkang wonten Jawi. Nah, mugi sedaya saged kanthi seger waras kuat sehat slamet anggenipun pinaringan wonten alam padang iki pados saged angsal kesayangan sedaya mulai awal dumugi akhir. Ya, menika apabila wonten kelepatan kula dumateng sedaya penuntun pinisepuh menika kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih menika nggih kula melawi Bapak wonten badhe sungkeman nggih monggo Pak. Sugeng rahayu. Rahayu rahayu. Boten langkung Mbak Kamto, Pak Katmo, paderengipun kula aturaken tepat. Wonten kelepatan kawula ingkang wonten Sorong sedaya aturan ingkang dipun emban kaliyan Pak Kamto saderengipun wonten kelepatan pinisepuh sesepuh sing wonten kota daerah Aimas mriki wonten kelepatanipun dumateng Pak Kamto Pak nyuwun pangapunten. Boten langkung saking mugi dumateng gesangipun kula lan sak keluarga kula alhamdulillah panjenengan seger waras kuat slamet boten tantangan napa-napa menika sore tanggal 1 dina Kamis pon ingkang dipun lampahi kala wau nembe wilujengan wonten kula. Mugi ingkang dipun wilujengi lan ingkang dipun wilujengi saged nyukani ayom tata titi tentrem aman sak dangunipun gesangipun kula sak warga dusun Aimas iki saged langgeng anggenipun
napa niku nggak ada aturan kang dipun emban kali Pak Kamto menika Pak Kamto buat saderengipun kula mboten saged matur panjang-panjang dumateng Pak Kamto mbok pilih wonten kelepatan kawula dumateng Pak Kamto Pak Patemo kawula nyuwun pangapunten sedherek kota iki mudah-mudahan saderengipun mbok bilih wonten kelepatan kawula menika nggih badhe kinten gambar niki nggih. Dumateng Pak Kamto mugi-mugi saged ndugi wonten ing dusun Banyuwangi. Menika ingkang dipun gambaraken kala wingi sonten kalih niki ya senambi syukuran lah niki. Kok bilih wonten kelepatan kawula sampun saged nerami napa kawonten wontenan kula mugi nggih kaliyan Mbah Nen mbok bilih wonten kelepatan kawula sak keluarga kula lan putu kula sedaya Pak Nen kawula nyuwun pangapunten wonten langkung nggih mboten langkung iki kala wau niki nggih nggih syukuran tapi kok mboten sampe ndugi jenengan nggih Mbah Nen. Kula nyuwun pangapunten